Iya, MC-ne ya aku iki ya, Ji. Ya, Dik Muji. Siap Mas Bentar. MC-ne bagus dhewe sak omah. Nggih, pokoke jan. Bagus dhewe sak omah. Wong wedok. Lah kakung, Aku beda omah. beda. Sinar dengan KMB, Kauritan Mardi Budaya Indonesia. Bunda Jem Mbak Wardi, Pak Koto, assalamualaikum. Jor kelingan neng saiki ana ngendi ana iya ngono. masuk Jarene wis manal turutane sing ati kadang biyen ninggal janji ning saiki Mas Pintar Iya, Dek Muji. apa lali ora bakal lali eling terus estu lho Mas. ning gunung tak cadongi sego jagung yen mendung asili capek gunung Syukur pisahnya gunung desa gunung desa dadi raja saya ngesep Malik Udang anak. Dene padha lara lapa Dik Muji Dalem Mardi Budaya lho iki lah kok enak lho Mas. kandhane ya Ora ciper ala ora karo Terus? Mas. Ramba pikirane ngati lara. Ani parine rubuh arep maturana durane tak tresnani Dik omahmu adoh Iya Mas. arep tak susul wedi bojone Sakno. Ramara kembang kacang kembange bayam Mas bisa nyawane ngati ayam. kaya ngene rasane langka kurang maneh campure kula kaya ngene Dik wong nandang tresno rina wengi katon ing mata Kuning buah ketimbane ambil satu di wajahmu. Sering aku ngalamun karena terbayang wajahmu. Raden sepet sawane mentah terus tempat selara petang kene abang kono yo abang godhonge jati kene tak sayang kono tak sayang sing tak sayang amuk Dik Muji. Terima kasih. Tenan ya iki. Estu lho, Mas. Wah.
Asendon matur suwun. Sinareng keluarga geng paguyuban karawitan Mardi Budaya. Pangarsa danipun Bapak Arsolasa. Saking Karang Denanyar Tangir Sragen. Sinengguyung Putra Mandiri Audio. Banar Jaya Multimedia. Ebe nanti kamu. Karawitan Mardi Budaya. Banar Jaya Multimedia. Bapak Toto, pangapunten. Rasa kangen ora bisa mari amung sira kang bisa nambane iki ora mung trimo lagu iki kasunyatan nah karo curhat namung trimo rindi kok ning ora iso nambani atiku sing sakit oh
to. Kuwi mau. Oke. Perkara kono mbiyakne pikirku wae. Oh ya Mas. Matur suwun. Pak Kemis, Sugeng Hamirsani Pak Kemis. Sinarkan KMB, PM Pro, Audio Sound System, Hanar Jaya. Monggo. Saben dina mung ngalami Ayo ya. jroning sepi Bisa-bisamo. amung tansah kadulu Wawayanganmu. wayanganmu doni mas wong ayu Linali tane bisa lali sayang ngrau recitati lali mambo Pak Kemis sing tak sayang tansah mentel ing apa dengene tara monggo Pak Ne apa teko Mama atur. sira nimas kuning janji Citra ing janji misange katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye piye katresnanmu mongko nimas katresnanku bebasane dan bisa tinuku bisa tinuku cundolan prasetya tak korbanake korbanake iya Sinargan KMP Karawatan Mardi Budaya Indonesia Sing guyong PM Pro Audio Sound System Pak Eko pimpinane Hanar Jaya Mas Live Ardi, streaming Mbak Narti, matur suwun. Mama Atun sayangku Pak Bisuroto Bapak Parli Mama Hen Pak Kutu Assalamualaikum saben dina mung ngalamun jroning sepi samu Bisa-bisa aman amung tansah kadulu Wawayanganmu wayanganmu Awas. doni Iya. mas Iya. wong ayu Linali tane bisa lali sayang ngrujitati lali wong bagus tansah
tresnan jati lamun mengkono piye katresnanmu Mangga mongko nimas katresnanku bebasane dan bisa tinuku tundulan prasetyaku kakurbanake jiwa lan ragaku. Monggo Mas Mudi, gitaran mriki Mas Mudi. Mardi budaya. Yen sinawang ana netra sapa wengi sing ra nandhang tresna janur kuning lengkung sapa wengi sing ra nandhang uyung Mas Nonot, ayo joget deh. pamudiku wengayu uga sliramu ora bisa lali nadyan sawindu tresnamu bakal tak tunggu yen sinawang ana netra sapa wengi sing ra kandhang tresna janur kuning lengkung sapa wengi sing ra kandhang uyung Banjir.
sawindu tresnamu bakale tak tunggu. Mas Bagong, Mbak. Asik. Pak Dewen. Ayo ya. Iya, iya. Iya, iya, iya. Hae, masuk. Pirang tahun lawase. Ono kene. Ngenteni slirane. Iya, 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 iya. Antu-antu gonku nunggu. Nganti putih. Pak Bayan Sangit. Ye, Masukin. siap. Rasa ati dadi kangen saya suwe malah saya nama ngaler ngidul dadi bingung. Allah teman-teman pengen ora bisa dibantu. Masa yo yo Allah yo Allah yo Allah yo Najan saged debeng netra. ati lega Ati lega. Muga aku taba. Hai ngono lho, Cok. Bayu Masukin, Pak. nggih po enak nggih Pak. Ayo. Hah, hah. Nganti kagem ing mitara gawang oh Mas Bagong sing tak oke ananging ati dadi gelap tak agak lek sliramu ora ono yo ayo iya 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 masuk Wis pirang taun lawase. oh Ana kene ngenteni slirane. iya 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 Antu-antu gonku nunggu. asik Nganti putih kabeh rambutku. rasa ati dadi kangen saya suwe malah saya nama ngalar ngidul dadi bingung Allah
Masukin Pak Uji. Pripun? Masukin. Nggih, siap kula masukin nggih, Pak nggih. Siap nggih. Alon-alon mawon. Nggih, pelan-pelan nggih. Dipasno. Aza. Nganti kakak ini terang Gawang asli rambut sing tak aku nanging ati dadi gelang atakan lek sliramu ra ana. Matur suwun. Sinareng paguyuban karawitan Mardi Budaya. Sliramu hebat so tak resnani sliramu tapi so tak angepi tahu tempe. Ayo yo. KMB Jawa Kawitan Mardi Budaya. Masuk Mas Cinta. Sing tak sangka jebul
sliramu kebacut tak tresnani Oh, Kang Mas. Sliramu ora bisa tak anggepi. Lah kok Mas Tembir ora gelem joget iki. Mengke. Jaluk iki ya joget, syukur-syukur nyanyi dhewe ngono. Lah nek ora joget, ora nyanyi terus piye? Biasane. Ora kurang arane rawani aku. Walat malah mbok. Pungkasane tak Deni matur suwun. Nggih, Kang Rati, Mas. Ayo. Spesial Pak Karno nggih, Pak. Mas Karno Bu. Ye. Mas. Spesial kanggo Pak Karno. Iya. Mas TB. Jolali, Mas. Pak Aryadi Seluruh Mania Bila Cengrawo Iya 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 monggo Suwindusu welawase kowe lunga pamit karo aku Eling karepmu ora eling yo karepmu wong ayu pepujanku Ati susah ati susah Iya Iya ya Pada di mana, pada di sana. Ada wong gadis gadas nanekal Arut tegal arasa ning atiku Mulai ya karep Awalung kerah ora bisa turu Wawayanganmu ngrerindu hatiku Jiwe esok Mas Karno Yeay Hiya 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 tunggu kowe bali Selamat datang Pak MC. 7 6 Pak rasa Bos kangen ra bisa mari Sing bisa nangani Mas Suroso masuk Pak Harjono Sugeng Lelenggan Aja sumalang wong bagus Tresnaku iki harap bakal layu Ora suwe Mas Suroso bali Bisa sumending ana ing sisimu Mas Bos Bersama Pak Supingan ya. Oke. KMB. Rawitan Mardi Budaya. PM Pro Audio Sound System Pak Eko. Bener Jaya Multimedia. Huye. suwindusu welawase kowe lunga pamit karo aku Eling karepmu ora eling ya karepmu mes. wong ayu pepujanku Ati susah. ati susah wong kangen demuji Aduh aduh.
rasa kangen ra bisa mari amung pira Halo bolo. sona bani Hae. hae hae Oh enak nggih Pak nggih. pol mbak KMP lho niki Pak. masukin Pak Muji Nggih. Aja semolang wong tegas. Terus aku iki ora bakal ayu. Ora suwe Pak Suting ngateli. Bisa so mending ono ing sisihmu. nggih matur suwun Mas Bentar nggih Mereka sampun Pak. Monggo Pak Min, jumeneng monggo. Walah nggih. Pak Riyadi, Pak Arjono monggo jumeneng. Pak Min berkapayatanipun syukur badhe kepareng beksa mriki. Nan joyo den Sinareng paguyuban karawitan Mardi Budaya. Awan ning omah wis ora krasaan keluyuran Ayo Pak Riyadi. anggoleki sing tak sayang mubeng miter anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi Muji karo ngadeg ya Dheweke ngale benjokan monggo Pak Min. tak sawang ojo ngece Padang kuning podang kuning agawe pikirku kome Seratir Seratir tak sawang tambah manis bunga yen aku nanding sirame Rau bakal tiku kekibanian Allah yang si pocang piye Bang Ayu Antutut hati kepranan manggo Orang mandati kausan soy yang tak terang atas reneni sertifikat kula kepedon. spesial kagem tamu undangan sedanipun negenipun Pak Men Reng Mania was Sedulur pamirsa Jaya sugeng mirsani Bunda Sri Bose PM Pro Audio Sound System masuk esuk awan ning omah wis ora
Bapak Yanto wis ngrawo. Teranggonku goleki Ora krasa. ora krasa esuk awan nganti wengi. Nemen yen ngandel yo kanyawang. Allah kliang-kliang asawang. Menja-menja ane ngabang. Aku cacat ngantarinti sokot kacawang. Sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan. Tak sawang kok aja ngece Padang kuning kodang kuning agawe pikirku kowe seretirangan seret ireng tak sawang tambah manis bebungan bunga yen aku nyanding sliramu. Orang bakal dibuka kewang lian Allah yen si podang andut hati-hati kebranan Mendung Araman dati kalsanson yang tak terang ada asranani sun begatulu tependo. Oh ngaten. Jarwing Mbah. Monggo Mas Gus. Yang sinawang ana netra sapa wonge sing ra nandhang tresna janur kuning langkung-langkung sapa wonge sing ora nandhang wuyung rene Deni panyuwunku wong ayu muga sliramu ora bakal lali Boten Kang Mas. senadyan sewindu tresnamu bakale tak tunggu. Malik kecul ya. Kalangan rada ombo iki. Sesarengan kadang-kadang rawitan margi budaya Gong Indonesia. Ayo
Bagong, Kak joget ta Mas? Monggo Mas Bagong joget. Kayak Mas Bagong mengestoni. yen sinawang ana netra sapa wonge sing ra nandang tresno janur kuning langkung-langkung sapa wonge sing ora nandang uyuh panyuwunku wong ayu muga sliramu ora bakal lali Mas Bentar niki nyuwun Pak Min monggo, Pak Min derek ngadeg ayo. Dari jam mriki. khususipun warga ingkang amengku gati kasuwun awak-awakipun sedaya monggo nderekaken Padeku seraketan jumeneng tok ora apa-apa. Mas Ri jangkepi. Ah sing kagungan dalem madhepe mriko bawa. Ya. Yo ya kandhane, Dik. Ora apa-apa wakil ora apa. Kae mriko mas mriki saloke sampun. Nah. Loh. Nek sampeyan ora ngatuk do angel. Sampun jangkep. Kayak tayub bae. Sedaya keluarga, sedaya marawuh bebeli badhe ndherekaken jengare punika Abang Gati kasumanggaken. Gede kono, Dik. Yo. Nuwun pangapunten papan palenggan awet kawontenan. Kita rada supek apa-apa. Wis satoto, kota kanca Mardi Budaya.
kula warta Ayo ye. sedaya sami mirsani pinara lenggah ingkang seketsa sinambi kunjuk Mangan ituran mas. Mangan turan matane ngobet. Jare penak alah duwe bojo sindene. Bojo sindene golekno duwe. iwak peyek enak rasane iwak bandeng di asem-asem duwe bojo tuwek arep kayane turu bareng aras-arasen Sakno sakno. Raten raten. Kembang kacang kembang kedele. Bisa nyawang melu-melu duwe. goyek kayu ara entuk-entuk kayu asem dinggo sampiran dasare ayu pawakane entuk mesam-mesem dadi pikiran Aduh Rama Rama sak gelas siji omes selawase aku melu kayu landing nggo kandel pawon godhong gedang separo wae pengen nanding ora kelakon trimo nyawang nang kene wae Gones gones ngetan bali ngulang tresna tenan apa matur nuwun Pak Dekus oh iya lah wong ngadeg ngene do marmu angel nekat Mas aku Pasul Mas Bintar kasembanggaken Muji, ayo Megi Diasto. Jajari Pak Yanto, Pak Dewan. Pak Edi segelelenggan Alera plera
budaya Indonesia. Papi Suroto wonten Jayapura sugeng mirsani Mama Atu. Pak Koto assalamualaikum. Mas Rianto. Hiya hiya hiya. Hiya hiya hiya. Masuk. Nangis sadroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu Awas ya. Ya ya. ayo ya Masuk Ji. Tak suwane rino lan wengi. Maka mari Penak ya Ji. saana penanggon moy teli bisa kumpul kaya doe ngene. Iza Pepe Sanyo pacaran baik lho. ayo Pak masuk Beno, Pak Rebu. Pak Rebo. Iya, iya, iya. Masuk. tau nono widonono Enak lho, Mas. Bukno.
Matur Pak Harno. Nggih, Tantu matur. maneh. Oke, selamat siang Mas Minulem. Tangling ya. Kagem sedaya sedherek nitip setrimi. Kagem Bunda Permaya, Mbak Jayem, Mas Hardi, Mas Davi, Mas Sekar, Mas Legit Setepanco dan Jakarta. Ayo sing omong tamu mak-mak joget yo. Monggo Mas Harno. Wong ayu sing tak tresnani. Dina wengi mung tak impi-impi. Aku ora bisa lali. Mung sliramu pujan ning ati. Yo. Naja sepisan katamu nanging gede Sliramu sing tak tresno. Garwane wong liya. Aku wis kebacut tresno. Nanging ati jodi gawe lara. Aja, aja. Boten Mas. Matuk, heeh. Nah, iya. Neng apa Yo. ramu tega tinggal aku kaya tanpa rasa. Ayo Mas Sumingat. KMB Jawa PM Pro Audio. Danar Jaya Multimedia. Mas Herdi Mbak Nati matur siap. Monggo Kang Mas. Wong ayu sing tak tresnani. Nawangi Mung tak impi-impi. Aku ora bisa lali. Mung sliramu bepening ati. Raja sepisan katamu nanging gede rasa tresnamu arina wengi tansah nunggu nyanyi-nyanyi sokapan balimu Mas Kang Mas. Ampun tega. Ora. Iya. Mas RT nyawer mboten Mas RT? Loh, piye nek jempol? Bu RT? Heeh.
Gedek neh, ya wis yo. Pak RT lagi ngapal lagu, nyanyi apa? Nembe menikmati. Neng apa sliramu tega tinggal aku kaya tanpa dosa hatiku kan lontarana dagastiku lagu ngapura ya suwun Mas Arno. Matur suwun Mas Pintar, monggo. Mas Arno matur suwun.